Aja ngisi-ngisini lho ya. Aku mbiyen ning kene terkenal disiplin ya. Disiplin menjadi tolak ukur. Mas gitu, Akbar menika alumni mriki lho. Lah, prestasinya luar biasa. Lho, kok seksine? Lomba. Prestasi apa? Mas Akbar tur niku nate dapat juara satu lomba balap karung. Lho, sik ora. Lomba balap karung misanan kuwe iso. Ora kok remeh men lomba. Lah lombane napa jenenge? Kur balap karung sebenarnya makan kerupuk. Makan kerupuk, kerupuke jek teles dipangan tes karo Mas Akbar. Akbar iki alumni kene lho. Alumni mriki nggih Mas nggih. Lho, masa orang tahu kerungu? Mesti kan tahu kerungu. Tahu mendengarkan Mas Akbar lulusan SMA Negeri 1 Nganjuk. Ya kerungu. Kerungune piye? Mak Slening ngono. Kok kerungu kok Mas Slening ki lho piye to? Beritane ra karo-karuan. Kabar iki Mas Akbar wis misuwur ngono lho. Yo. Nah, dalang lokal asli Nganjuk. Nganjuk SMA 1. Ora nek keterangane ngono. Lah piye keterangane? Dalang lokal SMA dari Nganjuk. Ngetengi bocah. Lho, kok ngetengi bocah piye to iki? Mempunyai prestasi yang bagus dalam kerumunan. Ini lepas gelaran ini live streaming lo ya. Live streaming gue lo. Tembung sak kecap tindak sak pecak kudu ditoto. Tanggung jawab. Nah. Aku gak melono to. Aku karep maca mungkin surat kabar kok. Kabar. Mas. Aku maca to. Kok iso ngono ki kan arti mencemarkan nama baik. Mencemarkan. Lah seperti malam hari ini nggih. SMA 1 kok nglairke dalang jenengan. Ini termasuk kecewa. Duh, kok kecewa? Aduh, ngeten iki. Saya kuwanen. Kowe kualat kowe dalang dituwono dalono lho, Mas. Omonganmu iki kelebu ngabangne kuping nguningne untu lho. Ha, ya engko ngabangne kuping. Ayo ora tau singkatan. Maksud iki tegese iki emosi. Gawe emosi sing mirare mau innallaha ma'a sabirin. Iya. Termasuk mengecewakan kenapa? Kenapa? Menghasilkan alumni yang bisanya cuma ngadep tebok tok menenge sapa sing? Aku ya iso. Duh. Mas ki ora minangka madep debok tok lho, Mas. Apa? Meragakno wayang, lakokno wayang ki angel lho. Alah nganggo kaset. Kaset kene. Dalang ki angel. Dalang ki ra gampang. Durasinya mas. Itu standar 6 jam. Ha. Pucuk rambut nganti jembol sikil ora leren. Obah kabeh. Meripat nggo nyawang kahanan, kuping nggo ngrungokne gamelan, ya toh? Mikir. Lambe nggo omong-omongan wayang, tangan nggo ngobane wayang, sikil nggo ngeprak. Ngeprak. Kene nggo ngempet nguyuh. Ayo. Wis suwengi lho kuwi. Jere diselang. Itu dengan kata lain berarti sampean mengatakan kalau dalang paling penting di sini malam ini. Ha iya no. Sing utama itu dalang karena wayang itu yang menjalankan adalah dalang. Benere wae wis pagelaran wayang kulit berarti utamane dalang. Dalang. Lambemu lho kaya cucuk besi e kowe iki. Ateges. Piye tegese? Aku gak percaya ngono. Lho kok iso ora percaya lho? Ana sing luwih penting meneh. Sing luwih penting daripada dalange apa? Wayange. Pama sampean teko wong tok mbesakno klaras ngono piye? Godhong gedhang garing. Nggih, Mas. Sing penting wayange jenengan. Sing penting wayange mulai pagelaran wayang dadi umpama ora nek sampean wayang tok dinsep-sepno. Kae gelar wayang. Wis ngono. Oh. Aku adalah Siva. Bantahan to, Lek, Do? Mas, Dodok. Apa iki sing ora nutut? Apa ora nutut piye? Kene ya berpendidikan jare Mas. Wis penting dhewe wayang kuwi. Ya penting no pagelaran wayang e. Nyuwun sewu Mas, enek dalang enek wayang. Yo. Sing penting kuwi enek son. Nek gene sone dalange ape muni dibesiki. Son ki penting. Ngono? Yo ora iso. Bener ora iso. Sing penting yo apa? Sing nanggap. Loh. Enek son gawa wayang ape keliling kowe tawa. Wayang, Pak. Wayang. Mana kaya bakul wayang ya. Dedolan wayang to. Mula menika matur nuwun kalian Bapak. Ku geruk. Ku geruk tak tabuk bisa. Jere mbok kon sahur mano. Maksudnya iki ya ditututi lah. Kowe ngerti pegak? Piye teng SMA 1 Nganjuk niki. Iya. Bapak kepala sekolahe luar biasa. Wah, luar biasa. Menika Bapak DRS Muhammad Azab MPD. Kol-kolah kubro. Lah aku nek gak tak fase-fase no wae. Tenan pora to. Masa depanku ora cair iki kok. Ambo gawe-gawe ya malah ora. Ora sing ora tak gawe-gawe Bapak DRS Muhammad Azob MPD. Nggih ta Mas Bonang. Leres, dawuh leres. Nggih. Apal nggih. Nggih apal to wong wis piantene. Niki wilujeng dalu Pak Sob. Lho, menika. Allah paling lagi ki mau. Kok lagi ki mau piye to? Lah anak aku nih. Oh, wis anu wis kenal dekat, sangat dekat sekali. Wis saking dekatnya saya tahu kebiasaan Pak Asop. Kebiasaannya Pak Asop apa? Wis akrab kali Pak Asop. Akrab. Pak Asop iki kebiasaannya apa? Sering ngobrol, sering jagong. Berarti wis paham kebiasaan sehari-hari iki. Insyaallah. Kebiasaannya napa menika? Pak Asop iki sering ngene. Piye? Sampeyan tak omongi ya. Sampeyan tak kandani ya. Nah.
Apa yo iya lho? Wis gak suka aku. Ki kepala sekolah apa Pakno to jare? Napa napa ki ta Bu? Lho, piye ta takon aku ora percaya. Lho, ngopi bareng aja. Oh, Pak Sop sering. Kebiasaane piye mau? Sampeyan tak kandhani ya. Iya kareng ngene lho. Laras Bu. Nggih ta? Lho, plek. Lho kok itu sepuntene lho Mas, tiba-tiba sampean orang dekatnya Pak Asop. Nggih, sepuntene lho Pak Asop niku kula iki tase anu pernah Pak Di kula. Oh. Kali Pak Asop. Lho, mboten Pak Asop anu nimbali kula Pak Di. Oh. Kowe kok aji men dina iki? Lha kowe lho pernah apa percaya? Gak. Lah aku yo gak kok. Aku ket mau lho mlebu bingung lho. Bingungnya apa? Anu antako. Heeh. Cuantik lho. Piye? Anu jenengan guru sekri Bu. Mboten kula kebon ngono. Mereka Pak aku nggurine. Kebone kok akeh aku ngono. Siji. Tiyang kakung tak takone. Jenengan guru ngriki Pak. Mboten kula kebon Pak. Kebone iki aku ngono. Uripal sampai teko kamar mandi. Ha iki jenengan guru ya. Petuk wong kene. Jenengan ngertos enggak? Ini dibangun tahun berapa SMA? Ra ngerti. Lho, kowe kok modele kok ngece dalange lho. Lah terus alumni kene. Alumni mriki Mas Akbar iki. Alumni SMA Negeri 1. Berarti paham dong SMA 1. Lulusan 2019. 2019. Oh, kadon aku kira kayak aku. Kowe tahun gajah no kok. Nah, tahun berapa ini dibangun? Lho. Sekarang ngerti. Tahun 1900. Salah. Sowe. Berarti aku apa yang ngerti? Karo aku. Lah iya, tahun 1982. Lah kowe kok hafal to, Mas? Piye to aku bakal rencek de biyen ning kene iki sowi aku ngerti. Zaman itu masih ada 3 tenaga guru. Itu pun satu negeri, yang dua masih sukuan. Oh. Utawa GTT. Ra ngerti. Saya mau tanggapan kita hafalno, Mas, wilayah-wilayah mana? Oh, sudah disurvei. Apa prestasinya? Loh, aku ini satu bulan yang lalu sudah ke sini. Wah, lah cross check daerah sini. Iya, karena apa? Sepi tanggapan tadi. Aku rene. Wis sepi tanggapane iso tekan ngene. Tapi kan di sini luar biasa kebersihane, Mas. Iya ta? Kebersihane sing jaga ya luar biasa. Iya. Kowe ngerti ta penjagane? Ora. Lho, penjagane iki juga punya titel. Mosok penjaga Febri Eskom. Kowe gak ana ta security anyar iki ta? Anyar. Ha yo ngantek yah niki wis mubeng sekolahane ping 29 lho ta. Semulane semangat. Mulane dikek titel Eskom. Apa kuwi? Sing paling komet. Muser. Ya tadi sekolahan ki rasa pasang CCTV aman wis aman. Aman. Mubeng terus kok ya. Mubeng niki awake dhewe teng mriki. Nggih. Niki sing kepareng rawuh nggih kathah. Nggih niki wau laporan asal laporan Pak Panito, Pak Tatit nggih kepareng rawuh. Oh, nggih. Beliau yang terhormat. Pak Panito Exindo. Loh, kok ngerti neh toh? Apa? Loh, satu bulan sebelumnya saya kesini Mas. Survei kesini ya? Iya, karena sepi. Jadi apa-apa kok ngerti toh? Loh, ngerti toh, Pak. Panita. Beh. Beliaunya yang mempunyai hotel yang terbesar bintang 5 di Nganjuk. Wow, lah kowe kok ya awas sepurane lo, Mas. Tiba-tiba kowe wong penting toh ning kene. Piye toh Pak Angso, Pak Panita? Loh. Kanca? Gak jane. Iki tarungono tenanan kok. Nggih menika kepareng rawuh nggih Mas nggih. Menika wonten sinten mawon? Sedaya menika ingkang rawuh anu nggih, alumni mriki sedaya. Nggih, leres. Luar biasa. Ini bukti nyata prestasi. Prestasinya istimewa, luar biasa. Bukti yang menjawab ya toh Mas? Iya. Langsung melahirkan orang-orang yang berprestasi. Betul, pejabat-pejabat tinggi ternyata alumni dari SMA Negeri 1 Nganjuk. Nah, catatanmu lho. Seto, kiko nak kleru omong, wah kepotong kiko kok. Ora. Mereka sampun kepareng rawuh nggih menika Bapak. Aku kowe metu aku wedi yo. Masa lho. Wedi kleru aku. Nggih menika Bapak Kolonel Waris Arul Nugroho. Sampun Bapak. Lajeng dalu Bapak. Oh, menika nyenipun. Wonten Bapak Panito, Kang Wau Pak Direktur Exindo 57. Nggih, wilujeng dalu Bapak. Bapak Tatit, Ketua DPRD Kabupaten Nganjuk, tepuk tangan terima kasih. Sembah nuwun rawuhipun. Beliaunya adalah contoh alumni-alumni dari SMA Negeri 1 Nganjuk. Ini laras. Sudah terbukti bahwa alumni dari SMA 1 Nganjuk ini berprestasi kabeh. Amin. Mono. Mula menika
awake dhewe ya kudu melok ndonga. Ndonga sing wis tak lakoni mang wis tak unekno. Sing ndonga lain daripada nyalek. Nyuwun sewu Mas Akbar. Nggih. Kepareng nggih? Nggih, no. Ndonga nganggo musik kene awake dhewe seniman kok. Oke. Oh, dadi apa itu dengan nada? Iya. Ah, betul, betul. Seniman. Seniman betul. Nyuwun sewu Mas, Pak enten drama niki. Enten, enten teng wingking. Lho kok teng wingking piye to? Nah, cocok nika Mas. Piye piye iki? Duh. Lah niki lho Mas. Hei, apa ndongano ngene? Lho, iya no. Oh, cah nom. Cah nom anak muda. Karena tampilnya di SMA. Heeh. Mulane kita harus jiwa muda. Come on. Yo. Yo. Adung-adungano. Muga-muga SMA Negeri 1 Nganjuk diparingi keberkahan, kemuliaan. Yo. Muga-muga SMA Negeri 1 Nganjuk diberikan keberkahan, kemuliaan. Yo, come on. Yo. Yo. Sini Mas. Yo. Kowe iki sahur manuk. Kowe iki yo melok ndongakne. Lah mong apa ngejak aku to, Dul? Lho, awake dhewe iki wong loro kudu kompak bar aku terus kowe. Walah lah ora omong kok. Lah iki omong nek kok. Lah mong apa ndongakno nganggo lagu ngono kok. Tak kira yo kowe dhewe. Ya maksudte yo gentenan wong kene iki wong loro bar aku kowe. Oke. Heeh. Mas. Yo. Tek dum. Yo. Dadungan-dungan muga-muga SMA Negeri 1 Nganjuk diberikan keberkahan, kemuliaan. Ayo. Amin. Sik sik sik. Yo yo, dadungan-dungan no. Yo, terus terus. Muga-muga Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Nganjuk diberikan kesehatan, keselamatan. Come on. Pak Asep to, nggih. Amin. Sik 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 sik. Wong iki sing iki gawe angel-angel ngurutne kata-kata nganggo musik kok kono nggur amin. Sampeyan nek mudin kok donga. Lah terus sing anu jamaah terus meneng e piye rasane? Donga iki ya kudu diamini, Mas. Sing amin iki ben penonton ae. Kowe iki sak klambi karo Pak Dodok kudune ya melu nyanyi. Kowe iki sak awak. Aku sak klambi apa ora gegeden? Potongane koyo potongan tugelan drum. Ketimbang kowe koyo debuk tugel. Lho. Lah kowe dina iki lho pacanmu kok bagus aku. Wong e umum. Umume piye? Ya koyo murid-murid SMA 1 Nganjuk lho. Piye? Wong kok gak urut. Gak urut piye to aku? Umume wong iki bar sirah, ora gulu awak. Lho kan tubuh yo lengkap lho, Mas. Lah iki bar sirah kok langsung awak gulune endi? Lah iki gak gulu. Gulu to iki. Kancane tetangap. Aku penggawean ngerep ya gawean Pak. Ngerep apa iso? Pangananku ta, Mas. Canom lho kuwi. Aku terima kata-katamu kuwi. Muga-muga. Lah ndongakno to. Dadi wani saingan karo Pak Dodok. Perkara skill menyanyi bisa. Pripun to? Isin kalih Pak Panito. Wah, lah lah lah. Kiringane padha ora? Sami lho. Sami. Yo, rada kalem sithik, Mas. Yo, yo. Kenapa kowe kok wedi karo kono? Wedi. Yo yo. Apik iki ya. Apik karep ndelok. Di dalane kok ndelok salah. Yo. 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 Come on. Dungano SMA Negeri 1 Nganjuk. Yo. Kene apa, Dik? Riko ramule. Urung tau diprotes ndasmu kowe. Aja no lha aku nganggo ndas apa? Ganti ndas L300. Entekno banyu no nak raup. Iso. Wong lagu sing penak aku mau penak kok iso. Lho, muga-muga. Penak aku to. Lah timbang dhewe apa? Lah timbang dikondongane sing maksud kok tekan jangan lode. Sing penting ngerep. Tekan gerah. Nek opo dek kowe ra mulai. Yo entek mulai mangan sego lho.
Buta mak. Sombongan mak. Sombongan lo deh. Neng kene ki awake. Mak seneng kono ae. Neng kene awake dhewe melok seneng mak. Seneng wong ditanggap kok. Iya, Mas Tera kuwi tok. Niki lho beliaunya di bawah kepemimpinan Bapak Asop. Nggih. SMA Negeri 1 Nganjuk ini bisa maju, bisa melahirkan generasi putra-putri yang berprestasi. Betul. Tentunya. Nggih. Nyuwun sewu Mas Akbar. Laras pripun? Tentunya beliaunya Bapak Asop. Iya. Di belakang Bapak Asop peran penting seorang atau ibu itulah peran penting. Anu pikiran-pikiran Anda itu kok gak tahu sejalan dengan saya tuh. Orang sejalan piye tuh? Ya bener, di balik pria sukses mesti ono wanita yang mendukung. Loh, belum tentu, Mas. Kok iso belum tentu? Tonggoku ki enek. Bos besar pengusaha. Gak di bojo duduk. Ayo, piye? Ini tanpa dukungan seorang wanita lah, Mas. Kuwi kan salah satunya toh pas, tapi kan sing liyane kabeh rata-rata duwe bojo. Lah ya tapi ya aja ngomong ngono. Ya ora ngomong ngono, pentingnya seorang wanita di situ, Mas. Ya penting bapak-bapak nyatane Pak Asop kepala sekolahnya kok. Ayo. Lho, wong ki ngremehna wong wedok ketok. Lho, bukan ngremehne, aku iki nututi omonganmu lho. Emansipasi sekarang itu persamaan gender. Leres, Mas Akbar. Penting wong wedok, Mas. Nyuwun sewu tak takoki. Sampean iso teko kene, pakaianmu alus, blangkonmu ketok rapi. Iki sing nyetekno, sing nyucino sapa? Nek gak bojomu, wong wedok, Dik. Ora. Kok iso ora? Aku laundry kok. Dagelan mampu kok. Bojoku iki karek medengkrang meneng wae. Bantahan, Mas to. Ora iso. Kok iso kemero. Ora kemero piye to? Wong wedok tuh perang perannya itu sangat berat, Mas. Loh, kepala rumah tangga itu seorang laki-laki, Do. Heeh. Iya kepala-kepala, tapi yang mengurusi di rumah sapa nek gak wong wedok? Pembantu ada, lanang. Nyuwun sewu, Mas. Nyuwun pira ae tak kei? Loh, maksudnya ra ngono. Sampean tangi turu gletak, sing nyiapno kopi, enek wedang, ngombe enak esuk. Kuwi sapa nek gak wong wedok? Masalah kopi yang gawe dhewe lah aku iso. Kopi tak udek kompor cendrekno. Kowe tak tumpangno. Kok asa aku ki urusane apa nggih kopi kok. Anu mati tak tumpangno. Kae banyu kae bubuk dadi. Kowe ngenyek wong wedok ki ora ngenyek to. Kita jangan bergantung nemen-nemen. Saiki tak takoki nang lho, Mas. Nyuwun sewu lho. Nyuwun sewu Mas Akbar. Nggih. Sampean tang esuk wetengmu luwe. Sing gawekno apa sarapan esuk sapane gak wong wedok, Mas. Enek sayur enek sego ki sing masak wong wedok. Delivery order. Apa? Mangan diterno kuwi to. Jenenge apa? Delivery order. Iya, piye? Allah rasa mbaleni. Kaya Inggris tapi kok gak cetok. Apa yo mangan sing diterno pesen apa? Iso saiki kemajuan zaman. Jenenge apa? Delivery order. Apa-apa? Delivery order. Aku malah dina kleru ae yo. Lambene kok iso mbulet lho. Lah apa? Mas, nyuwun sewu, Mas. Peran penting seorang wanita itu sangat berat, Mas. Nyuwun sewu, sampean duwe anak ora? Yen duwe. Sing meteng sapa? Ya bojoku. Lah ya bojomu kuwi bojomu ki meteng abote 9 wulan 10 dina lho Mas. Totohane nyawa. Toh nyawa Mas. Padha karo perang sabil ning kono kuwi Mas. Lah ya lho kok lho. Kowe iki klaru kok malah ngengkel lho kowe iki. Lah kudune piye? Ya penting wong wedok lho maksud e iki. Kok malah wong lanang kok bobot iso? Bobot. Tumo wong lanang meteng. Rekoso. Rekoso. Iya ya rekoso. Lah sing nyetrum yen iso bobot mung sapa? Kapung kene bakul setrum e. Iya kok iso. Angel mikir wis unggul dhewe kowe ngomong lho unggul no Mas. Mas saiki tak takoki sampean saiki manggon ning ndi? Nang kene Pak panggung. Panggung ki nemplek apa? Nemplek karpet. Mas ning ngisore karpet ki apa? Ya entrak to Mas. Ya ing ngisore entrak apa? Besi. Ngisore besi? Di anu aspal. Ngisore aspal. Lemah. Lah lemah sing gedhe dhewe kuwi jenenge apa? Bumi. Bumi. Bumi ki lanang apa wedok? Mbuh. Wedok. Ora enak jenenge Pak Mi. Jadi bener, penting we. Bumi niku digunakan oleh seluruh manusia yang ada di dunia. Menang wong wedok. Wong wedok bumi digawe omah, bumi sing diliwati samdra iki bumi Mas. Bendina dipaculi. Ya ya Pak. Ora sambat. Lah ya kene. Ora sambat bumi, ora ana sing jenenge Pak Mi. Rungokno cidokmu kowe. Rungokno pedanane. Saurana kowe. Lha iki abot wong wedok to, luwih penting. Di dalam bumi ada apa? Di dalam bumi ada sumber daya bumi, sumber daya alam. Carane njupuk. Minyak bumi. Carane njupuk. Diborno. Sing duwe bor wong lanang. Wong wedok mangko aja ngebor piyambak mangko. Iya kok kalah Pak Do? Kalah, akiune jongkok kok. Wis. Gak nutut. Balesen Pak Do, aja kalah. Saiki tak takoni. Tak jawab. Kowe nek tuku bensin nang ndi? Nang pom. Pom kuwi jenenge apa? Pertamina. Pertamina ki lanang apa wedok?
Mbah. Pertamina, Mina ki wedok. Lah, dadi penting kowe iso mlaku perkara enek Mina. Pertamina, Mina ki wedok, ora ono Mina lan. Masuk bangun dhewe aku Pertamina. Ngajak ayel-ayelan kok omong. Wis sing baku nderek dedonga mudah-mudahan SMA Negeri 1 Nganjuk akan melahirkan manusia-manusia berprestasi yang mempunyai daya saing dengan keberadaannya di Nganjuk ini. Amin. Menika wonten salah setunggalik kula angsal ngicipi sindene jenengan. Lho, ngicipi maksudnya ben jumeneng ngono. Nggih, Mas. Ayo no. Mate ngicipi swara. Heeh. Bintang tamunya bukan hanya Mas Komet Mas Duto. Lho, nggih ta? Mendatangkan dari Kediri di Niken Salindri. Di Niken Salindri. Hari ini kan lain daripada yang lain toh, Mas. Betul. Dadi sampean saged napa nimbali Mas Komet. Heeh. Niki sampean kandene ke sampean ratakan dere, Mas. Apa-apa. Niki nyuwun sewu. Mas Komet ini di samping sebagai dagelan. Heeh. Beliaunya tuh dulunya adalah seorang MC dan pokoknya anggere enten orkes, anggere sing MC niki insyaallah orkese bangkrut. Tuh, maksudnya orkese gede. Kok elek men to? Mboten orkese maju. Maune bangkrut terus akhirnya maju. Oh iya. Jenengan percaya mboten? Percaya, Desal, dibuktekan. Buktine. Lah, gandeng iki awake dhewe ning gone SMA. Heeh. Ya, MC ini tetap model dangdut. Ya. Neng sing MC dudu MC seneng orkes. Mas lo. MC ini misalnya MC guru matematika. Lah, wes ya. Butek no. Ayo. MC ini guru matematika. Eh, ya. Dang, iso ora. Sing gawe no wong. Ya. Dang. Baik saudaraku, malam yang sangat luar biasa. Iya. Tak panggilin salah satu artis yang dijuluki sebagai Pitagorasnya Indonesia. Pitagoras. Ada salah satu geometrinya Indonesia so. Malam yang sangat luar biasa. Nek guru matematika. Oh, apa mong nek kok Pitagoras barang Pitagoras. Niku kan urusane matematika. Oh, iya, matematika. Misalnya kok MC-ne guru olahraga. Guru olahraga? Ya. Yo. Ya. Icek nganggo yo Mas iki. Oh iya. Malam yang sangat luar biasa. Sebelum kita panggilkan salah satu artisnya, kita harus lari-lari pagi sebentar karena bisa melemaskan otot-otot Anda semuanya. Di sini kita panggilkan artis yang sangat atletis luar biasa. Ya. Ada si cantik sopo? Yes. Guru olahraga. Misalnya kok guru geografi. Wong kok kowe ora iso mesti. Aku guru geografi ngeblong terus itu. Ya mlebu kok wayahe. Iso ora? Ayo. Gelono blekongno kancane piye ta iki? Ya wis, guru misale, umum lho ta. Guru umum, guru basa Jawa misale. Oh iya basa Jawa. Ya. Nun kalau nuwun. Sebenarnya Jawa yang kira-kira nun ini apa? Mesti Jawa. Iya, nun kalau nyen, nyen. Nyen. Aku belajar kalau nyen. Apa kui? Panjenengan kalau saking ngalusnya nyen. Iya. Nyen. Ini bindeng walus kok. Nyen. Nun kalau nun. Nah. Lalu beri kau sesarengan kalian campur sehari situ ribut. Lulu. Kok situ ribut? Situ ribut. Aku ya infonya Pak Mariono lagi mengeliat. Terus. Kok papal Pak Mariono. Wonten pesinden salah satu galipun. Wonten diajeng taleng tarung. Duh. Pepat. Mulu. Basa Jawa. Oh basa Jawa. Basa Jawa apa kula? Taleng tarung kula. Misalnya kok anak-anak guru biologi. Nang MC ini piye iki? Mutar kowe. Biologi IPA. Baik. Para penonton semuanya, kita panggilkan klorofilnya Indonesia yang akan menyegarkan Anda. Zat hijau daun yang satu ini untuk Anda semuanya spesial kami hadirkan. Ada si cantik siapa? Ya Allah, aku bisa dah. Biologi. Biologi. Angel-angel dah. Suwi mentocak kok. Yes, langsung bae. Yo. Wonten sinten mereka? Sing ros apa? Lho iki lho Mbak Niken. Mbak Niken. Ya? Ya. Yo, okay. Anak Yone. Yo. Nek iki los dangdut ya. Los. Jalan. Lho maksudnya kono lho kok los piye to kok. Eh? Maksudnya dangdut asli dangdut misalnya. Lah iki mau masamu apa? Ora sah nganggo biologi-biologinan. Oke. Okay. Yo, yo nganggo yo lho. Yo yo. Eh ta. Yo. Kurang-kurang gede, kurang gede. Yo, kurang gede. Lho, iya. Nadamu kurang gede, kurang isar kurang. Yo,
kurang serak sih. Kurang sih. Serak. Heeh. Yo. Kurang ngeten sih. Kurang ngeten sih. Malam. Tambah ngeten. Tak panggilin. Nah. Nah. Salah satu. Iya, nah. Terus. Terus sidik. Sidik ya sentuh. Enggak suka. Pak Asap lho iki. Enggak suka. Tak tapuk kowe kok. Dagelan kok kene. Sampeyan tak kandani. Sampeyan kok apal mentere masa. Iki tepuk tangan berarti yo. Enggak suka. Penekanannya suka. Iya, enggak suka. Alah. Enggak suka. Loh, enggak suka piye to? Narno iki lho. Omong tak panggili. Baik saudaraku semuanya, malam yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu divanya Jawa Timur Indonesia. Iya. Kami hadirkan dari wilayah Kediri. Ada. Siapa dia? Mas. Nek ngono kuwi guyumu kedawan to, Mas. Oh. Guyu ki rasa dawa-dawa, sithik wae wong wis ngerti. Ngono lho, nggih Mas nggih. Leres. Lho, ngono lho, Mas. Malam yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia. Ada siapa dia? Salah satu pesinden luar biasa dari asal Kediri. Kaget lah aku. Tak cuipok tenan lho. Aja ta. Gak suka. Ora tapok kowe. Pi langsung lho ya. Ya ya. Baleras pisan kan tak omongi ya. Gak. Sing ngono tak omongi ya. Saman tak omongi ya. Gak suka. Wes. Mosok pasok karo ngene. Aku mbayang kok ngarepe guru-guru gak suka.